Mang. Ibu udah ngomong ki kok. Lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Di kembali ya pemirsa. Pada kesempatan yang sangat cerah dan mendung. Pemirsa, aku minta doanya ya. Ini apa? Mas Dimas sakit. Oh, iya. Ya Allah dok, pinter minta doanya ya pemirsa. Mas Dimas lagi awake kudu ra penak. Ngomongin Intan kan di Papa Kereta harus salwa. Iya. Jadi dicetilik ndi yo. Delokno praupane Mas Dimas ki ngono. Apa ku jenenge mriyang awake, adem panas sing kok katisen pemirsa. Minta doanya ya pemirsa. Semoga Mas Dimas wis ndang paringi teger kewarasan. Amin. Langsung eling Mas Dimas ya pemirsa. Iki bungsu iki lho pemirsa. Bungsu bumbu nggih. Intan tak masakno bumbu pedes niki. Sesuk masak apa nih, Bu? Ora ngerti nduk iku urung duwe ide. Urung roh ide iki dadi mateng iki mang tak nggawe teh mang nduk. Lho iki ibu tak soteng masake pemirsa kae. Jadi siapapun dimanapun jenengan berada sing saiki lagi mriyang awake mugi paringi awake nang penak lho. Amin. Tapi aku mah lara pemirsa. Kabeh wong yo mah lara, Duk. Pengine yo sehat. Sakit, diparingi sakit ditampa kanthi ikhlas. Muga-muga mbek dikurang, mbek dicabuti dosa-dosa kita. Iwake langsung digongso, iwake, iwak pitik. Iwak pitik kuwi digosok. Gongso. Terus dimasak karo tahu. Terus ben mateng sik. Kesini. Kita lihat kesini. Enggak apa tuh kita pakai nih. Ini. Kingko ya. Ini dapat kiriman dari Mbak Lutfi Rama Alfiani Ponorogo. Iya. Pemirsa. Jadi kene iki mah aku di WA kuwi isine ono black sapote karo apa-apa sapote ngono lho pemirsa. Jadi terus terang aku belum pernah jenenge ngrasakno sapote kuwi. Ini biar nunggu mateng dulu, nanti nek jerone mateng bisa direview. Rasane kados nopo to, Mbak? Nggih. Nggih, serati-serati manis ngono. Aku nek roh review iki ngerti Cik kuwi lho, Cik Nanakot sing bas black sapote nggone Cik Mehong kuwi. Tapi kebetulan pas urung mateng kok piye ngono lho kuwi. Jadi kok nek bar masak kita langsung review di depan ya, nggone Mbak Indah ya. Ini apa saja isinya? Isinya apa, Bu? Atas jangan dibanting. Kurang rondo isinya apa? Pokoknya mau ning gone WA enek buah jenenge black sapote karo lagi dipetikno mau anu alpukat. Lah nek alpukat ki senengane repa sama nanti yo dibagi ya digawe es. Pokoke iwakku ten. Gue patutna ya. Iya, Nek. Malah iwak ibu, Dok. Wis ketokno Bu tak syuting. Terima kasih ya, Dok. Yo. Nggih. Kita terus pindah ke sini, Dok. Iwaknya kita pindah ke sini. Ambune segede. Enak sekali. Jangan Panas, Dok. Tapi kok buah, Dok. Yo, buah. Aku di WA, ditelepon sama Mbak Lutfi Ponorogo. Ibu tak pundi, kesek takziah, Mbak. Oh. Takziah, kuwi almarhum Mbah Mut
Budin Dongkol Mbah Lami. Mbah Lami. Kapundhut. Ini nduk rupane nduk sayure nduk. Iki lho betul. Oh, kae sayure. Terus ditambahi tahu senengane intene. Wis ngene tok. Terus tinggal ngasih penyedap wis dadi. Iki kita wis mateng, kita langsung unboxing karo ngaturke apa jenenge? Cemilane Mbah Yi, minyak godhog karo kentang. Cus. Alhamdulillah pemirsa, akhirnya bisa ini loh, unboxing kentang karo sama minyak. Ini kan ada iki. Walah koyo kenal ini. Iki nara nggih ngoten Mbah Yi. Ceritane niku lak mboten dicokot semut. Enten semut niku ngremet iki ngeten-ngetenke terus ngliwati sikile. Sikile niku dikekno kula ngeten. Kongkon ngise sikile. Dipake. Iki kula ngise mendhet ngoten iki ngeten meleh sikile. Yo tak ngise aku. Nah, monggo didhar Mbah Yi kentang kalih napa nek ngarani? Kentang kalih minyak. Matur sembah nuwun nggih Mbak Lutfi niki sampun kula trima ndek wau panjenengan WA niku ngapunten tak balese rondok suwi soalnya nembe takziah tengene Mbah Lami Dongkol. Dongkol niku cara mono nek sakniki niku pun pensiun ngoten niku lho. Oh, HP-ne ra tak gowo cah, jenenge iki Black Sapote kalih napa ngoten lho aku lali. Nah. Wes, hati-hati. Nggih lah. Harus ekstra hati-hati. Kok ekstra pedas, ekstra kandel Mbak Yi soalnya kan pengiriman jarak jauh. Mbak, siapa ini? Mbak Lutfi Bu. Mbak Lutfi. Ponorogo winginane kepanggih Bu teng Telaga Ngebel nika. Kali Mbak Elip napa? Nanah aku. Mbak Elip. Iya, bulan depan ya tanggal ke sana ya. Tadi ada video-videonya waktu Mbak Elip ngambil buai, ada videonya pemirsa dikirim. Saya ambilkan langsung. Nah, ini monggo. Amit pagi. Bakso. Kertas. Apa ini ya? Niki ndak manco menawi. Manco. Niki kerupuk singkong Bayi. Iki kok gorengke Bayi kerupuk. Wah, lah mangga. Mboten Wingi Dek Dewi niku napa le? Alpukat. Iya, betul. Seratus. Sok mene gedene. Alpukat. Ya Allah. Wih, jambu. boten. Niki jenenge Black Sapote karo apa ngoten lho pemirsa, aku lali pemirsa. Nek sing iki kados sawo gede ya Bayi. Dukun. Boten. Saya aku lali mang jenenge ditulis teng HP tunggale kok Bayi. Oh, pemirsa. Apa wi? Boten sukun. Boten itu apa ya ini? Iki aku nek ngarani kok sawo jumbo gitu pemirsa. Sawo jumbo. Sawo Manilo. Nek Manilo alit ten Bayi. Manilo. Nah, niki Apa jenenge Black Sapote niki Bayi. Kayak warok. Apel. Kula Mbah Yi Intan dan mungkin keluarga saya belum pernah pemirsa maksudnya menikmati ngeten iki. Terus ya Mbak Lutfi mungkin nek mateng entah berapa hari nggih belum tahu. Dikeruk ngoten, Mbak. Bisa dibikin konten. Itu kok Mbak Yi. Iki kata sawo jumbo pemirsa. Iki kerupuk nggih pokoke kerupuk singkong. Kerupuk ini kenapa mungkin salah kalau gorengke Mbak Yi nggih mencoba.
Terus niki nggih Mbah kula buka nggih. Dibuka satu persatu. Buka. Oh nggih mantu bayi. Mantu. Mantu. Iya. Mantu. Iki apa iki? Telo. Iya, aku lagi telo ah. Lho, nggih mantu bayi. Nek niki mantu tapi Telo. niki wijen iki pemirsa, niki wijen nggih. Nek sing iki tapi njobone gede-gede. Boleh. Ini sini siapa? Iya. Niku kan nggih alpukat to, Mbak Yi. Hmm? Mau enten videone kok teng HP. Hmm. Bijing emang tak Ngelonjong-lonjong gitu. ya alpukatnya bentuknya lucu. Alpukat. Ya mau blek apa jenenge mang mantu lho. Saya iki di isolasi lho. Sampai mencoba toh. Nah. Terus. Saya sabar ya, tak bukakno ya. Untuk menjaga sampai tujuan agar tetap dalam kondisi utuh, Rapi, utuh. mboten Gak hancur. boten pecah, boten hancur. Jadi sini. Apa rapi? Ternyata niki pemirsa Sing nggih. kaya mbok tukokno ae. Tapi niki gede-gede kados enten beras e. Heeh. Coba nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Mbak Yi. Lupa. Roti coklat. Roti isine Iya. Pernah enggak? Enggak. Roti coklat. Iya. Itu roti coklat. Enak pokoknya. ya wis. Hmm. Nanti dicipi iki. Roti coklat. Dan ambil. Dicipi. Mangga. Rasane maknyus. Tak cedakne Wak kok kamerane. mulai ya? Dalem? Wak kok. Urung mulai. Dereng. Namanya tak ada perbedaan ini wijen ini kadosnya Beras. beras. Lagi. Beras. Iki sini buat tukokno lho persis kuwi. Ngen kuwi cek. Bisa Manco. telung. Ini persis buat tebas balik. Enak rasanya manco. Kan kalau dohnya cedak gitu. Ini loh, yang satunya belum dibuka. Ini. Satu persatu. Nggih. Monggo jangan piyu, entah tak cedak nih. Enak kan ya. Mbak ini dah hari Tak ini. buka ya. Iya tak buka. No, iki alpukat modelnya api. Emang Kalau wis api dok modelnya kayak terong ya. kerak Nggak gembuk di. es. Nggih. Nah niki lho pemirsa. Niki kan sing tak masak niki lho. Niki kan bentuknya ageng-ageng to nggih. Toppingnya. Lah niki wijen lho. Niki lho pemirsa. Nah, sing niki kan wijen, niki beras. Enggak sama. Nggih, tapi enak banget tok. Lah Enak. dibuka Ibu. Sama ndek menane padha karo sebut kono kae. Nggih. Enak karo ana. Iki rasanya yo piye, Bu? Jajalan, Dok. Enak arahane ya. Enak, Dok. Nggih to, pripun rasane? Ayo tumpah kabeh lho, Nduk, maneman. Hati-hati ya. Mari semut. Enak toh? Bismillahirrahmanirrahim. Mbah ya wis iki cocok. Lalu iki Nggih. Iki lho pemirsa. Gedhi ngeten iki to.
Terus tambah niki. Sok ben wis gembok ngono iki iso dipasak. Nggih le bayi niki nggih ngenteni mateng. Apokat jumbo. Godene hak mene. Bentuknya kok terong ya. Sini ndak ada bisa. Mari kan daerah sing saged niku kan mungkin daerah dingin nggih bayi. Maksudnya sing saged urip niku lho. Kados waloh sing dibeto Mas Dimas niku saking Mbak Ase. Sing saking Sarangan niku kan nggih asline kan hidupnya tenggene daerah yang dingin ya. Lanjut aku tak melok ngicipi iki lho kentange bayi. Wis pokoke judule review. Ya ndo. Bayi Pripun? dari review itu pemirsa kemarin. Nggih. Anu mancu to. Rasane enak, mancune enak. Itu khas kono yo, ngebel yo. Anu pono. Jajanan iki. Menawi nggih bayi. Ketoke yo ketoke. Menawi ndak nggih. Cepu niki ya. Cepi. Cepu bolang-balik nggih. Sama miko sepur. Nggih menawi. Ono ngebel, kase manco. Menawi gimana? Enak banget mancone. Nah, enggak. Kan kalau mundur itu jenenge maju. Nah, Nduk. Wes. Nanti Bunda Dewi nek wis pulang dan ikut di jak review. Ini Bunda Dewi jak ngurusi panen jagung pemirsa. Pesan slepno kae. Nggih, wau ngeten. Iya. Anu Mbok wis tukang selap jagung wis teko, tak delok. Urung enek, Nduk. Apa jagungnya sego mrene wis? Dereng ya. Apa nyeluk tukang selat jagung. Enak ya? Enak ya? Wis wae. Matur suwun Mbak Ayo, Lutfi, sehat selalu. Ini Mbak Lutfi iki tak jajal sih. Beras. Beras ketan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Salam kaki Ibu. Mbak Elit juga kemarin ketemu. Yang boleh telepon ngebel. Enak banget. Makasih, Mbak. Apik Ibu ya. Ini Apa caranya? Toppingnya beras yang ini. Berarti jangan anu, caranya. Beras ini itu pesen bulat ini kan goreng ya. Gue pengen ngertos caranya. Bisa kan ada gulane ya. Iya. Kan terus diulet-uletnya ini karena iki sangrenan beras. Kayak karuk. Karuk. Kono rasane karuk gringsing. Kalau ya, karuk gringsing nggak tinggal tiang. Ini kalau mau di sawah. Nggak masuk berasnya ya. Ini jenengnya apa? Jenengnya emang di dok. Oh gitu. Mbak Lutfi Rama Alfiani Ponorogo. Itu atas saya Mbak Lutfi, teman dan juga keluarga dan semuanya dan seluruh pemirsa ini paling sehat, rezeki ini dilancarkan, semoga doa-doa sing jenengan panjatkan segera diijabah Allah, paringi sehat, lancar rezekine, murah sandang pangan, berwarasan. Oh, bukan ini Bunda Sumi Salala Trilin Bayi Janek Hati Sare Nak ujek dulu TikTok. Mas ada TikTok? Cara menghasilkan TikTok. Caranya harus gini nek wong tua ya ndak bisa pemirsa nek bocah nom panduan ya pinter. TikTok yang ini kulo pemirsa yang berpenghasilan. Jadi apialet menjual produk-produk kulo. Yang sampun berjalan ya. Repan, Mbak Indah, Mas Dimas, Mbak Jess, niku nggih Bu.
ya. Senengan Mbak Lutfi. Entar. Mana? Jangan lupa besok bayi sik. Piye? Bayi riyen kok. Nang ndi? Ndake 16 sak kali jenengane. Heeh. Pokoknya apa? Naik. Putut. Naik kereta api. Iya, Pak. Ndak turut. Wes nanti dilanjut lagi ya. Duh, kuwi apa, Bu? Apa? Iya. Wes kok hujak rebiu ya. Heeh. Kayak sawah ya. Sampai insyaallah nek mateng di dari konten. Dari es loh. Nggih. Es teler bayi. Oh, nang Ngangge susu. susu, sirup, lah. Nggih, pemirsa nggih demikian nggih. Iya ya. Nah, ada kata-kata kami yang kurang berkenan, tingkah laku maupun perbuatan kami keluarga Barongan minta maaf yang sebesar-besarnya. Sing belum punya anak, nggak cepet-cepet nang punya anak, sing rong kawin nang podo nang kawin Nikah. musim adem-adem, nang Nikah kawin bayi. repot nih. Pokoknya segitu dulu pemirsa. Terus pokoknya harus doa baik, gali baik. Yang bukan baik karena kita sebagai manusia biasa banyak luput, banyak salah, banyak khilaf. Pokoknya yes. Doanya pemirsa kumpul paling sehat walafiat. Amin ya Allah. Panjang Amin. umur. Glundung. Ini dimudahkan urusane. Pokoknya sing pejuang dari duluan yang cepat punya motor. Amin, bayi. Itu dulu ya pemirsa ya. Wes kita doane ya. Amin ya Allah. Amin. Kita sing amini baik sing Nggih. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dan dilanjut wabarakatuh. lagi. Cus. Tangane bayi kamu suwukan. Suwuk tan bayi tan. Kenging napa bayi niku? Pertamane Yo gak roh ngene iki. plenthong ki ambak ngoten. Kayak ngene iki misalnya kan blondong. Nggih. Terus tak suwek. Nggih ampun to bayi. Ya wong wis beli gudok ki. Wis kok Ampun kena banyu bayi. wedang sing Mengke ngapi ngene iki. alung Ora nggih kaya kersane kaya meletos makan piang. ngono kuwi gak. Iki yo iki carane mumbul. Kulite wis mumbul garing. Lah gak bisa ti ora lara apa. Jane nggih ampun kersane to bayi. Kula nek gadah molo tak mbenke riyen mengke mboten wantun nyeplis. Karo piye-piye Nggih. ya lara-lara ya dadi ngene. Ngono dhewe ngoten niku pemirsa. Entah kenapa nggih ujug-ujug muncul sendiri kados ngoten. Awake kulite wis rusak, awake wis tuwek. Bu, tak tutup ya. Iya. Nggih, pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cus. Jadain sing kira sing abut-abut sing. Intan hadap sini.